Karo kowe tak ngasuh dhisik tak matur. Iya. Dasare ya awake wis sayah. Suarane ya wis esek, tenagane lungkrah kaya ngene iki merga wis tenaga tuwa beda karo tenaga nom. Apa iya? Lah nek tenagane mburiku ki anakku lanang wong isih tamat SMKI ya rosa-rosane. Lah nek bangsane nyong karo kowe kanggo wiwit semono nganti